Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Mari mangan rawon tak ngidung alon-alon. Sih? Cewek banyu urip pancen pinter-pinter nek nonton ludruk sendepel pager. Dijejeri arek lanang gayane gemeter bareng krasa anget kok kiyer-kiyer. Ojo mangkelan iku cuma guyonan. Wajahe glowing sikile mangkat dinarae kang skeco mirsani karya baru Mojokerto karya baru Lodro Kaera kesenian asli bangsa menjunjung tinggi kebudayaan bangsa sing berlandaskan Pancasila. Seniman lodrok dolor saiki wis bersemboyan tansah ngikuti perkembangane mulane seki pentase sarwa pendidikan tapi gak ninggalno adat kepribadian dia tapi gak gampang wong dadi seniman kudu duweni bakat lan kok ditunjang barek pendidikan supaya wawasane gak ketinggalan nek cakimo sing duwe gawe karya baru lak yo hiburane mulai esuk akeh tamune sebab cakimo blateru wonge nek kemantene wis akad nikah dinikahno pengulu teko KUA disekseni kabeh keluarga gak ketinggalan tonggo sebelah kemantene dilonggono kuwadene api
wis keturutan kekarepane mulan kemanteni seneng atine tungane kemanten anyar muga-muga tamune lak cepet buyar soale kemantene wis kesusu mlebu kamar bareng mlebu kamar atine dedeg nyar mlebu kamar bareng wong loro mula saiki sebabe wis dadi bojo buka sarung dikira kado isine sosis karo pentole bakso alhamdulillah kajate Cak Gimo kalian Yusuparni bengi niki kajate mantu sing dimantokno nggih niku Mbak Afifah melawan kok kaya bal-balan Mbak Afifah mendapatkan sang Arjuna kekasih hati Mas Dwi. Saya wakil dari teman-teman Lodro Karya Baru mengucapkan selamat menempuh hidup baru, semoga rukun dan berbahagia. Kula pesen kanggene Cak Gimo, kene ping jam 2 bengi kemanten mlebu kamar. Cak Gimo dilarang dengke. Lho soale lawange kamare kemanten ana tulisane, harap tenang ada Eptanas. Kula nek enten kemanten anyar ngeten iki eling kula. Nek eling mau wangkel ambek maratuwa. Lah jenenge kemanten anyar, lak seneng-senenge kemanten. Malam pertama bojo kula turu mlungker gembul mbone. Lah aku lak gak iso lapo-lapo. Tapi nggih mboten napa-napa. Wis gak apa-apa kon malam pertama gagal, malam kedua tak ancam wis. Esuk jamu ndoke banyak telung. Siap-siap. Bareng wis jam 09.00 bengi bojo tak lebono kamar bleng. Lawang tak tutup jegret. Lah kok maratuwa lanang ambek wedok turu melungker nduk kamar. Gagal maneh, tapi nggih mboten maido. Omahe maratuwa kula niku anu kamare mek siji. Kula duwe pikiran apa carane aku gak diganggu maratuwa. Awan kamar tak tukokno triplek, tak singget. Kamare maratuwa dhewe kula dhewe. Lah, iki baru aman. Bareng kamar wis dadi, bojo tak lebokno kamar. Bleng, lawang tak tutup jegret, lho lali gak tak slot. Bareng wis katene. Wis katene, lah kok maratuwa lanang, lawang dibuka gelodak, lampu peteng dipadangi, bayar terus ngomong. Lho le kon le. Nggih, Pak. Ya wis kono ta le. Wong aku ya mari mbek makmu kok. Mari salat tahajud ndongaken supados rumah tangga kula dados rumah tangga ingkang sakinah mawaddah warahmah kados Mbak Afifah kalian Mas Dwi. Allahumma amin. Hop. Halo. Tak nyanyi sing siji. Dewa. Lagu India. Dewa mere tere tere
Jatuh ceko bukari mereki tere mire de kire o mire mi dewa mere mi tere jatuh ceko bukari mereki mere dewa o de kiri mere mi dewa. Bengi ngene enak mangan capcay mari capcay ditambah sego goreng pancen penyanyine akeh badokane ingin rasanya ku turut serta bersama Magdalena namun tiada daya dan upaya Tuhan telah tentukan usia manusia bila waktunya semuanya pun akan kembali oh kepada Ilahi yang Maha Suci. Rek ayo rek melaku nang rek ayo rek rame-rame bebarengan Cak ayo cak sopo gelem melu aku Cak ayo cak golek gandalan sing ayu zaman saiki zaman kemajuan model pakaian tambah gak karu-karuan ono rok makro modele kaya burungan wong perlune kanggo ndelekno arek lanang ganti maneh saiki modele rok mini nek potongane disawang paling trendy nek digawe mlaku pancen ketoke aksi nek digawe dodok asik lah kok medeni tas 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 yo ya apa sih capen terus kedadane kaya ngene iki ya apa terus beno? Aja mangan ae iki lho dolan kanca iki lho. Kri. Kok niku joget iki aja nemen-nemen dadak. Kri. Lho duwike sapa iki? Pengapesane ambek dhuwit kon ya iki. Gus, endi dhuwitku Mas? Duwe apa kok nek gak tak omongi ngono? Apane? Mesti kon gak tangi. Lah ya jare goleki dhuwit. Kri. Persene korek. Persene. Wis entek. Wis entek, Gus. Sik takon lak mari.
Ya baik bintang iklan. Mesti duitmu akeh. Oh akeh. Kan bintang iklan obat nyamuk cap iblis. Lho kok cap iblis e, Gus? Obat nyamuk cap iblis. Ya gak ana obat cap iblis iku. Lah iya iku iklanmu. Ngono lho. Apa? Ngene lho. Apa iki, Gus? Kon tekan ndi ngono lho, Rek. Ya iya, ya tekan ndi ya teko Jakarta ya teko sembarang kali nyambut gawe. Ngono ta? Ya iya nyambut gawe. Teko Jakarta bareng. Jakarta bareng. Ya iya. Coba sih. Nek teko Jakarta. Teko Jakarta. Ya. Takon aku. Takon sih. Aku isuwe nduk Jakarta lho ya. Lho, mesuwe mung gara pira? Bahasa Jakarta. Lho ya iso bahasa Jakarta. Kri. Udah lama enggak ketemu. Lu di mana? Ya di Tanah Abang. Apa? Tanah Abang. Tanah Abang. Tanah Abang iki lho, Tanah Abang. Tanah Abang kene Ebing. Lah ya kene berapa doae sih? Tanah Abang. Ya gak apa-apa. Kene Ebing. Jakarta ya. Jakarta. Tanah Abang kene Ebing. Kene Ebing. Surabaya. Surabaya. Malang. Maling. Porong. Porong. Lah ya porong, maling porong. Napa kan kudu aku? Sik. Lah kok aja sase Surabaya. Surabaya. Nah. Malang. Maling. Porong. Piring. Surabaya nang Malang nang Porong. Surabaya maling piring lho. Surabaya maling Piring. iku nek Surabaya. Nek Surabaya. Iku nek Jakarta. Jakarta. Nek wis nyabrang laut nang Lampung, Sumatera. Sumatera. Siji maneh. Bisa kok. Lho. Kri. Agus. Sudah lama enggak bersuwo. Apa bersuwo? Bersuwa iku dadi bersuwo. Oh, bersuwo. Aku kemarin ke rumahmu. Ke rumahmu. Nang omamu. Gak ketemu kamu, ketemu mukmu. Apa mukmu, Gus? Emakmu lho dadi mukmu. Nane bapakmu lah boleh. Ceret. Lah apa ceret? Kon niku Dulurmu. makmu mukmu. Mukmu. Carane lah nek Surabaya ambek Jawa Barat seje maneh Kri. Kok ngarani kon seje? Lho, carane salaman iku tradisine wis dhewe-dhewe. Hmm. Wong Jawa Timur. Jawa Timur. Nek ketemu kancane, padha Jawa Timure. Jawa Timur. Kri. Ya, Gus. Hancurit. Suwe gak ketemu nang ndi ae kon. Aku ta? Iya. Aku ya teko nggone Semarang. Teko Semarang. Ya. Iku salamane. Salamane. Dewe-dewe. Dewe-dewe. Nek Jawa Timur. Salaman dhisik. Dhisik. Terus diambung. Diambung. Wong Jawa Timur. Jawa Timur. Tapi nek wong Jawa Barat. Jawa Barat. Diambung dhisik. Diambung dhisik. Terus salaman. Salaman. Umpamane kon wong Jawa Timur. Jawa Timur. Aku wong Jawa Barat. Jawa Barat. Ketemu koncone salaman. Wong Jawa Timur salaman sik. Salaman sik. Terus diambung. Diambung. Tapi nek wong Jawa Barat. Jawa Barat. Diambung sik. Sik. Terus salaman. Salaman. Mukri. Ya. Wis suwe ya. Enggak pernah ketemu. Terus kamu kemana? Maksudku, kok koyok geraji. Kon niku ngajak Koyok salaman. geraji kayu. Lampung enang ngene iku lho. Ah, iku dhewe maneh, Kri. Nek wis teko Solo ngulon, daerah Banyumas, basane dhewe. Maksude basane dhewe. Kepriwe sih kabare kok dhewe kan bae apa nana batira aja kayak kuwe lah nyong lah dhewe kan bae kiye. Ah ya iya iya. Ngono ya. Nek ngarani ketelo. Ketele. Dhewe. Banyumas iku ngarani ketelo. Muntul. Muntul. Nek ketelo iku Muntul. muntul. Nek kates iku gandul. Gandul. Nah, nek ngarani nongko, nangka. Nangka. Oh, Oh, Banyumas gak ono. gak ono. Oh ya dadi A. A. Riko Rika. Riko Rika. Siro Sira. Sira. Ketelo muntul, kates gandul, nongko nangka. Umpamane nggawa ketelo siji, kates siji, terus nongko siji. Ditakoni wong, "Yu, arek ngendi yu?" Ya kiye, arek pasar, nggawa apa? Ya kiye nggawa muntul, nggawa gandul, nangka tok.
Gandul nang kathok-kathok. Kok niku lha aku nang Lah iya kathok-kathok. nggawa nang kothok gak nggawa apa-apa. Bawa nang kathok. Areng pasar nggawa apa? Ya kiye nggawa muntul, Muntul nggawa gandul nang kathok. Nang kathok. Iya gandul-gandule nang kathok. Iku nek nggawa telo, nek nek nggawa Aja telo. mringis e Gus wong. Telo siji, nangka siji. Terus telo siji Telo siji kates siji nangka loro. Kliru. Kliru mbekone sapa? Telone loro, katese loro, Loro. nangkane Siji. siji. Yo enggak apa-apa yo. Ya kiye nggawa muntul-muntul, gandul-gandul nang kathok. Ngene yo iki lho gawa gandul-gandul muntul-muntul nang kathok. Iku Mbak Nyumas. Lah kon sing mari teko luar Jawa nyambut gawe, rokoke apa ora? Kon niku lak mesti takon rokok ae. Wong ketemu iku nek suwe gak ketemu. Kri njaluk duwike, gak pantes. Ya gak pantes. Tapi kri rokoke apa ora? Rokok iku macem-macem, Gus. Macem-macem. Ana rokok Surya. Lho Surya kuwi ana maksude, Gus. Apa maksudnya? Suka uraan tapi dapat dipercaya. Surya. Surya. Nah, Suka uraan tapi dapat dipercaya. Lho, Surya. Surya. Kan kok iso ae. Oh, iso ae kok ngene ngelek duwe, Gus. Jagane meneh lho, Gus. Surya. Surya. Jarum super. Jarum super. Ah. Jaran di rumah suka pergi. Lho. Tanggapan terus. Iya meneh to anggapan terus gano preine karek baru iki rek. Super. Super. Suka pergi. Jarang di rumah suka pergi. Dadi wong gak tau Ardat. Ardat. Oh, ardat. Aku rela dinodai asal tidak hamil, Gus. Lho, wong aku kok. Sik kok iso tidak hamil ya apa ya? Ya ditul-tul-tulne lho, Gus. Kok jelasno barang sik. Bentul. Bentul saben nutul lho. Wong wis hake dhewe. Hake dhewe. Mari dituku. Bentul saben-saben nutul. Mina jinggo. Miring penak jengking monggo, Gus. Oh iya, wae wong dituku. Wis dituku bah tak sedot mbek miring bah mbek jengking mbek mlumah wong wis tak tuku wis tak tebas. Iki Kri. Nek aku eling nduk nggonku iki kate ana sedekah bumi. Terus di samping nanggap Lodro Karya Baru, awane ana lomba campur sari. Masalah campur sari gampang. Melok takon. Melok ngetoni aku. Hadiahe gede lho. Lho, mapan kebeneran nih hadiahe gede gak apa-apa. Nomor 1 jeding. Jeding. Nomor 1 juga jeding sih, Gus. Jeding sing saiki lah ono sih. Iya, kate digoni seluruh, Pak. Lho, iku hadiah pertama. Melok ya? Melok. Tak siarno. Umpamane iki wis pentas wong aku MC-ne. MC-ne. Penyanyine. Penyanyine. Hadirin sekalian, dalam rangka kita memeriahkan hari sedekah bumi di kampung kita tercinta inilah akan kami tampilkan seorang penyanyi yang sudah terkenal di dunia maupun akhirat. Monggo ah. Napa dunia akhirat iku lho? Di dunia campur sari yang sudah terkenal. Dan ini sering dipanggil ke lain daerah. Ke lain daerah. Tanggal 17 Agustus untuk memeriahkan hari kemerdekaan RI yang ke-80. Dia dipanggil ke Kalimantan Timur untuk menyanyi. Tanggal 1 Desember dia dipanggil ke Jakarta untuk menyanyi. Menyanyi, Gus. Tanggal 25 Januari 2026 dia akan dipanggil Tuhan Yang Maha Esa. Anggitmu wae bongkah, aja ngomong bongko-bongkoan kok, Gus. Kancane akeh sing budal lho kon. Aku lu siyak-siyak kok tambahan. Nyanyi, inilah penyanyi peserta nomor 01. Kok 01 Bandung ah. Nomor 1 ku. Ya gate 01. Ngawur ae sekali silanyan 01, 02, 03. Inilah peserta nomor 01. Kita sambut inilah Mukri. Kok gak enak sih? Kok gak enak sih, Gus? Gak enak kan Mukri? Tak ganti. Inilah Farid Van Houten. Apa tuh Houten iku? Jeneng londo. Iya masih gak kok Houten ngono, Gus. Wong kon niku nek didelok teko kadoan nak kaya londo. Kaya londo. Sidaki kaya lawa.
Wis penyanyi sing Inilah Farid Van Houten. Oke, lagunya apa, Mas? Lagunya apa? Lagunya Janda Muda, Mas. Janda Baru. Ono penyanyi kok lempeh kon niku. Wah sing gagang ngono. Wong penyanyi ya gak apa-apa. Hadirin, inilah Farid Van Houten dengan lagunya Janda Baru. Kon niku keroken aku nih. Cari kok nyanyi. Iya tapi gak bahaya kalau ngono. Ngono ya. Teman. Saiki kita Gus. Saiki ya. Mbak Ben. Oh, ben tak mlebu. Saiki kok. Ayo. Adak-dakan adak-dakan jantungku deg-degan. Jantungmu deg-degan. Ya terus ngumbyung-ngumbyung. Iki lho bahaya. Set lho. Ngombe ya, Dik, supaya engko los. Ngombe ya, Dik. Ceke apa? Ceke lapang dodomu. Ya apa sing jaga kesehatan ta? Ngono. Lho, ya apa? Wis? Nah, iya ta? Iya, Gus. Adak-dakan adak-dakan jantungku deg-degan. Lho cek deg-degan ae iki. Cek deg-degan ngombe ya iki. Mulane seniman iki sing jaga kesehatan. Nek gak enak awak iku berobat. Jantung deg-degan iku bahaya lho, Pri. Ya apa arek iki rek? Lho ngono lho. Halo, yo. Tes. Halo. Yes. Adak-dakan adak-dakan jantungku deg-degan. Cek deg-degan aku medeni kon niku Pri. Kon ana apa-apa kon ning sarakno Pak Bimo kon. Oh, yo maneh, Dek. Ya apa masalah rek, Pri. Gus. Iku ngono lagune Gus. Takon kon sing lagu aku sing nyekel ngono ya. Lagune ta, nyacak lagune ta. Aku sing nyanyi. Iya. Lagune Gus. Aku sing nyanyi. Iya. Tak nyanyi ya. Iya nyanyi ya. Deg-degan terus Pri. Terus. Jantungku deg-degan. Loh, deg-degan ngombe ya, Pri. Gus, lagune Gus tang, terusno Gus. Pindho ngono Gus. Ngono ah. Deg-degan. Terus apa? Jantungku deg-degan. Lho ya apa? Duk ngombe ya, Pri. Gus, Deg-degan. Deg-degan wetengku kempoken Gus. Deg-degan maneh kon. Deg-degan tak siapi iku, Dik. Klempoken Gus. Durung mangan Gus. Aku mang poso Gus. Cek gak udan tipe alhamdulillah gak udan Gus. Matur suwun Gus. Weh, Cing. Masalah. Halo. Gak tau pedrek. Iya. Ambek sapa? Mukri. Mukri. Eleke. Kon iku ganteng ngono iku. Ngono kok mangkel. Ya gak mangkelan aku kancamu Mas Agus. Innallaha ma'as sabirin. Aku gak ngurusi pirin, ngurusi elek kuwi lho Gus. Wong kok purian. Salaman sik gak mangkel. Aku iki lho rek. Kesusahan. Lah apa, Ji?
Aku pirang-pirang dino, Gus, ndoleki ponakanku, temenan. Terus Tak doleki. Jaman saiki lah arene numpak sepeda lak buanter sih. Dadakno kecataan rek. Apa? Kecataan. Kok kecataan iku ngono dudu kecataan. Lha apa? Iku ngono kecelakaan. padha ae lan kecelakaan. Kecelakaan. Oh, ya apa? Aku dikandani wong. Ya bener aku tak tulungi. Dadakno ditulungi wong dhisik wisane. Lah ponakanku iku mang digawa nang bengkel, sepedae digawa nang rumah sakit. Iku ngono kuwae Gus Ciluk. Lho, kuwi mbek sapa? Sing digawa nang bengkel iku sepedae, wonge digawa nang ngone murah sakit. Lho, kon tambah keliru iku. Rumah sakit. Rumah iku apa sih? Omah Sakit. loro. Tumon omah loro. Kon tumon gendeng. Rumah sakit. Iku arek digawa nang rumah sakit, sepeda motor digawa nang bengkel. Lah arek digawa nang bengkel tapi dilasak. Ya baik. Lah iki mang aku dikandani wong-wong nek nang rumah sakit. Lah aku tak parani ya nggawa jajan nyambangi. Dadakno gak ono. Gus, ya Allah. Kok aku kemenang. Gak ono tri. Elek iku lho. Di Gak ono. aku yang melok belo sungkawa. Ya sepurane Ji aku Melok gak belo setor. sungkawa innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Iya, aku ya melok innalillahi rajiun. Loh, Dadi ponakmu gak ono. lho. Ngono lah apa nek nyebut ngono iku bareng iku lho. Lah mati sih. Mati. Lah gak ono iku. Wis mule. Wis mule. Saya jenenge lambemu Ji. Oh, Maksudku mule iku ngomong Ji. Wong biasa gak ono iku meninggal. Lah, Tapi wis- iku gak ono wis mulih. Wis mule. Hmm. Lah, makane iku aku mang nggawa bingkisan. Mosok aku nggawa tak gawa mule maneh. Ya gak Gak apa-apa. pantes ya. Mulane iku aku rene eling karo awakmu ambek awakmu. Iya, iya, iya. Lah, ibarate duwe kanca siji gak kaya kanca loro, duwe kanca loro gak kaya kanca telu. Ngono. Paribasane Yo. dulur. Dulur, Ulon dulur. dulur, Ngalor dulur, ngedol dulur. Dulur. Mendhuwur Ulur-ulur. dulur. lah ngene. Dulur. Iki ayo dipangan. Ya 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 ya. Kon arep gak? Arab. Wah ya kebeneran jeng ngono. Aku timbang ngombe atuh ngene ae Ji. Ya bener, Gus. Ya arep. Tuwek geragas. Durung dicek. Sik kalah. Kowe nak di Lho gak yo ya. Ya ngene iki nek tuwek grangsang ya kon niku. Ora jodek ngono tuwek Ji. Apa oh? Masih tuwek ngono gak tau dipancot. Sik ta lah. Aku nggawa jajan iki akeh maceme. Akeh maceme. Delon yo. Ya, Kerupuk ikan. kerupuk ikan. Ono kerupuk ikan. Kerupuk ikan. Ya kerupuk ikan. Iki. Eh, Telu kok ikan tok sih. lho. Lah terus ya apa? Ya macam-macam. Rasa ikan. Heeh. Ngono. Rasa ikan. Rasa terasi. Terasi. Rasa udang. Kakean nek kon niku ya kaliren anjene. Sik ta lah. Mangan iku ono carane. Carane opo mangan nek ngono Mangan buah-buah ae, kae lah ya wis. Kon niku kemenyek Ji. Ngono kuwi badokan tangan badokan kon niku. Wong iku sing mbek kanca sing Jawa. Panganan lho ngono nang nang pel-pel ngono. Wis, sida mangan ta gak? Ngono wis yang mangan ya. Lah iya. Ana carane iku diitung aksara abjad. A B C iku lho. Oh, boro-boro. Oh, huruf. huruf. Ro. Apa? Damen dado. A B C iki lho sampe Z. Ro A B C. Lah nek cara mangan ngarepe mangan apa? Huruf pertama. Huruf pertama. Ya M lah. Lah, M. Nek bahasa Indonesia makan. Huruf Makan. pertama M. arek cilik maem. Huruf pertama ya M. M. Mulan Mulan gede mangan. mangan. Ya M. M. Huruf pertama. Heeh. Terus Kasarane biasa ngono mbadok M. Oh iya bener Mbak Dok. M. Ini logikanya. Heeh, Iya, logikanya. iya. Ayo Ini padha apa M sih? Gus. Apa Ya. sih? Mulane tak hitung, tak contohno cek gak tukaran. Contoh nono. Ya. A B C D E F G H I J K L M lu mangan. Oh iya mangan. Sembarang diatur ku enak Berarti Tri. sapa sing ketiban huruf M? Mangan. Berarti mangan. Berarti mangan. Sesuai kalau awal mangan ya M. M. Enak Tri. Enak. Enak apane sing ngelek raimu?
Kono aja ngono lek gentenan. Gentenan yo gak purian, Gus. Ya bener iki. Mangan mang ono aturane. Aturane. Mulane desa ono kepala desa. Ngatur apa kahanan desa. Supaya majune desa. Bal-balan gak ono pelatene. Semrawut. Mangan nek ditata diatur ya kaya ngene teratur. Iya, Gus. A B C D E F G H I J K L M. Kaya berarti mangan. Enak kan? Enak. Sik, kono aja iki lho. Anggitmu semu ta, Gus. Iku lho. Potonganmu kaya Makane diitung gak kicek genah. Iya. Cono umpan Iya. kono kono. Ya wis. Enak kan? makane hitungan dhisik. Kalau gitu. Nah, makane itu. Ayo. Ayo, Pak. Ayo. A B C D E F G H I J K L M. Lho, Pak Ji. Kon kok pinter sih. Meneh ben mbak aku hitung-hitungan. Enak. Kon M. Lho iya. A B C D E F G H I J K L M. Lho, aku. Pinter. Bener kon timbang wong gendeng. Ji. Apa? Kon M piro, Ji? Ping roro. Kon Gus. Aku empeng pindho. Aku durung M belas rek. Padahal wis tak ombeni gak gembrajak belas ya. Ngetomu. Hitung ya. Ya. Nggih. Ngono lho. Ayo. A B C D E F G H I J K L M. Iki ngerusak iki. Engkau em ke bawang ke bawah apa? Saya nyembor iki lho. Sano Gus mari mbok kembang iki mang. Iya kesana tengku tambang. Wis. Cek dintekno kok iki. Durung. Mas. Wis kerasa ta durung? Durung sik ana bener sing iki Gus. Lho Gus, sik kae metu titik-titik Gus. Ngongok nek kadung mangan. Aku sing heran iki Jone. Wingi ketemu aku. Koyoke rada emosi lho. Aku emosi rek. Lho gak ngerti aku permasalahane apa Jone. Tapi nek sak rohku jone tancane wong muring-muringan, Gus. iya ta? Sak rohku. Ana masalah apa aku ya gak. Lho. Wis sak tumonku nek cak Jone gak tau muring-muring, ambek konco ku yo apik. Apa wong iki? Apik kok. Koyoke muring-muring emosi ngono apa? Ayo. Kowe kan kudune yo ngomong karo aku. Iya. Iku ya gak. Lebih baik curhat. Kak ya. Ya ngene iki nek wis tuwek ngelodro kae ya ngene iki lho. Yo. Lah. Waras aja. Durung barang mesti. Yo. Kok sak gorong barang mesti ku lho. Lah ngomong waras kuwi nggo manggerugu. Ngomong apa kok? Ya enggak aku ya. Bener. Sampeyan tak sapa? Ya Jonet. Noleh gak ngibrit ae. Koyoke muring-muring ngono. Kon tak kandhani. Iya, Cak. Anane awak dhewe disapa kanca gak semaun sebab ana musababe. Iya cak. Ana sing tak goleki. Sopo? Kon mang gak kepethuk. Sopo? Gak. Kon gak kepethuk. Oh, Kak. Lho, iya aku yo gak kepethuk pisan nih. Lho, gak kepethuk maksude ya. Sing maksude ngene. Aku iki pirang-pirang dina ndoleki juwaria. Perlune golek juaria. Wis aja takon perlune, sing penting pokoke awakmu nek petuk juwaria. Wis kondone tak doleki. Ya. Kabeh ana permasalahan di sini. Ono masalahe. Iya. Jadi ngene ketemu juaria Wis umpamane. kandhanono. Didolek Cak Jonet. Tak doleki. Ngono ya. Wis, andun selamat. Iya cak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ngono tok emang. Iya, iya ngono tok. Masalah. Gus, bener awakmu, bener awakmu. Ana perkara apa? Lah mangkane awak dhewe ku yo gak ero sih. Heeh. Iku padahal yo kanca. Mbok ya apa dadi engko nek ketemu juaria, ya aja disampekno. Apa sing diomongno Jonet? Name dolan Jonet muring-muring Tapi rek. delokane emosi lho. Emosi. Ngempet lho emang kaya iki. Mula. Lah iya. Aku kuwatir iki bek ana apa-apa aku iku lho. Ya tapi awak dhewe ki mosok ya tinggal diam tadi. Lah. Apa-apa. Hmm. Ya genah-genah yang ngandani ini. Nah, ditotonya Heeh. apa carane gitu. Lah. Ya
iya kate gak nglumpul apa. Tambah lemu, Gus. Iya kaya ngene tambah awake rek. Kakek Mas go terop. Mangane aja keken mangan terop. Sampeyan kate nang ndi? Wala cah jenenge wong gak duwe. Ya apa ta nang kanca-kanca nglabar. Be ono sing ngeneng ta apa cah? Iki ngene iki. Gus, Gus, Heh? kandhani. Wong ngono iki gak dikandani ngono. Alon-alon. Rada mure-mure. Masa peno gak tau ngipi yu? Ngipi apa cah? Wong tuh jenenge wong gak duwe. Kate turu ya. Gak ngono, maksudku iku ngene lho. Heeh. Diomong. Diomong nang. Iya wong pesene mang ngono. Sik. Ono apa cah? Bahaya rek, bahaya. Kowe iki kon ngomong dhewe iki. Ngene lho yu. Wis Iki gak apa-apa wis. terus terang yo. Peno iku didoleki Jonet. Lho, cak jane golek ya. Iya. Lah Tak takoni, apa sih kok golek yu Juaria? Wis pokoke sampe nang ngono, ngono ae. Gak ngaku yuk Mas. Gak ngaku, tak takon yo gak ngaku rek temen gak ngaku kok ngaku ngono. Gak ngarawat dhewe metu kanca Peno kan duwe mesti duwe anu peno unek-unek. Ah. Apa to? Kok aku iki didoleki Jonet? Mosok Beke peno duwe masalah sing apa sing kependem beke gak roh. Perasaanku aku cak jane iki ya gak di masalah. Ya gak duwe salah, gak duwe apa-apa. Cak jane iki wong aku apik, Cak. Kayak dolot, kayak wong tua dhewe. tapi berabak kaya muring-muring kok. Lah lha apa ya Ya Cak yo? monggo. Wis saiki sampeyan eling-eling dhewe gak apa-apa. Beke taun kepungkur, beke wingi, beke samulan Anu lho. iku lho. Peneling-eling dhisik Tak alon-alon. ngiling ya, Cak. Iku bae Cak rasaku ya. Kan di omahku iku kan ana sedekah bumi. Sedekah bumi, terus. Terus lah biyen iku Cak Jonet iku weweh nang aku. Oh, weweh nang peno. Lah terus aku jenenge wong rondo, Cak. Iya, iya. Kan sing golekno blonjo. Aku mek iso ning ngasat tok. Dadi Cak Jonet iku mang gak tak wewehi, Cak. Gak tak teri. Mungkin masalah itu. Paling yo masalah iku, Gus. Dadi Wis, peno gak ngene iso iki. balekno lah. Saiki apike peno dayoi rono. Wis saonoke Saono. Wis sampe gawa. Apa, Cak? Wong aku yo gak diopo-opo arene, Cak. Duwe yo gak nyekel, Cak, kate golek utangan. Ayo, ya apa? Riko sing tuwek. Tanggung jawab. Kok cek ngono sih, Cak? Iwe iki nyelempet iki. Wis masalah gampang wong ngono kok. Lho lek rene. Kuat lho, Jung. Aku masih ojek nom duwe dhuwit. Sik yu tak golekno yu. Kon iku nggogoni apa kon iki? Sik lho, tak dolekno sing wongkul. Apaan sing Apa wongkol iku? Meneng kok. Lho kok pedhok arek iki. Wis mbok blonjo apa 5.000. Kri tambahan kri. Apa gak gowe lek aku mang. Wow aku. Ya wis engko. Kan aku lanang ganteng-ganteng Lah, gak iya. duwe. Sing kok mang entek ta rek? Walah ya wis Cak, iki sak ono-ono. Gak apa-apa. Nek ngono ngene Cak, ya aku tak nggone nang pasar, nggo tuku tahu, tak tuku tempe. Pokoke peno rono. Nang nggone tak jono. Terno nang gone. Bek permasalahan iku gak apa-apa. Yo, iya Cak. Apa sing dadi kekarepane Jonet engko turutono. Sing penting peno rono. Ya wis sampe jam 10. Ya, ngono. Ya wis tak blonjo. Ya, ya. Ya. Cek rukun terus ngono lho yu ya. Wis. Ya, tiba yo bek keporo iku yo garo aku. Lah nek iki aja diculno. Terus? Ayo dipantau teko mburi. Iya nek gak ono apa-apa Nek ya. ono permasalahan sing gak bener. Ah, wong iki lho arek wedok. Iya. Ayo dipantau teko kadoan. Didekengi. Ya apa nek didayoi Juwaria Jonet iku tingkah polahe. Ya, makane iku saiki Bener. kan. Iya. Iya, ayo. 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 Udah.
mau pirang-pirang dina, mosore Juwaria iku lali. Oleh ku jagakno ae, gak tau nang sawah, gak apa tuku-tuku sanding ngarep. Ana wong kliwar-kliwer bakul bawang. Beta Juwaria. Muga-muga ya disampaikno karo arek-arek. Mosok gak kepethuk karo Juwaria. Sakjane aku ya gak arep-arep aku iki. Ya kok sik mentalane ngono lho. Kaya rumangsa. Ya rek biyen tau tak jone tau mrene nggawa apa ta apa. Iki gak eling belas karo aku. Be ya gak ono be. Gak mikir Juwaria, wis penting mikir tandur aku apik. Mene-mene hasilé akeh, tak gawe seneng-seneng urip ijen, gak ono ewang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Walah haramu aja. Iya, Cak. Bawa apa nek abot? Kok abot, Cak. Alah. Bahaya, Cak. Dono, Cak. Masyaallah. Kok Abot, Cak. ojo repot-repot. Aku lho gak arep-arep aku iki. Yo, gak ngono, Cak. Gak enak jenenge seduluran. Walah, ngono ya aja dinanakno nek gak ono jane balik-balik. Yo, Cak. Ya wis gak apa-apa sak ono-onoke trimo. Oh iya Ya tahu. syukurane aja aku nang nggone PN iku rada telat. Oh iya gak apa-apa ta lapung. Aku yo gak arep-arep jo yo anjo ya. Ya. Cuma ya awak dhewe nunggu ya. Lah ya apa sih, Cak? Kok jenenge seduluran. Iya. Lek ana salah luput ki ya njaluk sepuro. Iya ta. Wong lho salah kok. Gak ono manungsa bener tok. Ono salahe. Iya. Sak ono-onoke, Cak. Lah ini akeh juga Oh kok. iya, Cak, sampe gak kuat aku mah. Apa ae kok. Ya iku, Cak. Juk, Apa, kon Cak? gak kliru aku. Lho ya gak sih, Cak. Aku biyen wewe iki yo gabah sak pintal tak slepno kabeh. Iya, Cak. Tak gawe nang nggonmu kok awakmu sego sakep iki lho. Sepurane. Kono aja isi-isin aku, aja mirang-mirang aku. Pancene ono iku, Cak. Terus aku ya apa maning sih, Cak? Tak nak-nakno aku, Cak. Nek gak duwe aja dinanakno. Kon sego mangkang kok kono aku lho. Aja bae murid-murid kono. Aku nggo kene iki diajeni wong, dihormati wong. Hei, Aku wis ngerti, Cak, nek kabeh maning wong. Jadi gak ono kate ya apa maning sih, Wah. Pantes ae iki. Anggitmu aku terwelo kok gak ngene. Gampang. Nek gak duwe, aja ate nanano nggo wewen rene. Aku iki wis luwih Ju. Aja isi-isin aku kon. Mosok kon gawe. Aku nang omahmu, ya. Tak gawano mie sabal. Tak gawa kabeh. Lah tak kok gawe ramban. Kada. Kok gawano tempe. Aku nang nggonmu iku tak gawano tahu gedene sak bantal-bantal. Tempene sak kombo. Lah kok gawan samene iki beler. Cakar. Mrene kok gawan cakar dinyakar. Oleh ku ngajeng nang awakmu Ju. Petik sak kandang tak blek kabeh. Tak gawa nang omahmu. Supaya awakmu cukup kanggo nglayani tangga-tanggamu nang dulur-dulurmu. Dadak kok gawane
Meleo meripatmu. Kon goreng iwak, tak teri. Lemo sadrum. Kok gawana wadah tok iki. Ayo balayu lanjut. Jaluk sepuro. Kuwi aja kaya ngene sing gawane mrene. Aku iki disegani wong kene aja sepuro. Ayo. Ayo jaluk tolong sapa kon? Ngomong kok dadi. Ayo melok. Ojo mek kon. Kene tak kandhane. Pikir. Iki lho bener apa gak bener? Aku biyen wewen pete sak kandang tak gawa kabeh. Saiki aku disauri karo ceker dinyangker matane ngono. Dadi ki perkara wewean. Wewean nek gak duwe duwe aja atik nyaur. Aku disegani wong Banyuwangi kene. Ya tak ayo melok aku. Sik tak sembarang yo kok apa apane. Ditoto sembarang iku. Ditoto apane wong ceker ditoto iki lho. Ge nyeker mana. Jelasno kri. Aja gewuruk iki lho. Jelasno. Ayo terusno nyiduk nang aku. Jelasno, Gus. Apa? Tes kene kok pecah. Ayo nyideng-nyideng. Ayo. Gak apa-apa, masih kecaker unter rope. Gak betul belas nih, Cak. Ngene. Lho iki. Kuku kiuk. Iki ngono mek perkara wewean. Perkara wewean. Dadi biyen zaman iki aku awak dhewe ana gawene ndok omah. Aku weweh mrono Gus tak gawakno tahu. Gedene sak bantal-bantal. Tempene sak kombo. Lah tak tempe sak iris iki lho. Sing munggo kon gak nesu lho. Iki tahu sak bantal iku sing mangan buta ta. Mbok logika ngono lho ngomong iku. Maksudnya gede-gede. Yo gede-gede ngono ae. Lah yo Lah apa ana perjanjian? lho yo gak ono. Loh. Dadi peno ngekeki lu ning Juwaria waktu biyen duwe gawe. Heeh. Terus apa ana perjanjian? Besoknya aku duwe gawe balekno. Ana perjanjian ngono. Gak ya? Loh, gak ono. Nek utang wajib nyaur. Wajib. Tapi nek ngene, lho yo gak harus. Apa wajib ngekeki kaya ngono iku? Oh, dadi cara wong utang Wajib nyaur. wajib nyaur. Nek ngene iki. Heeh. Ngene iki. Minangka sedekah. Sedekah. Oh. Insya Allah nek peno iku ikhlas, Heeh.
rezekine peno iku tambah akeh. Tambah melimpah-limpah. Iya. Pangeran sing balas. Segala lewat cara. Nek gak saiki Iya. yo anak peno. Oh. Nek gak anak peno yo putu peno. Oh, Ngono lho. oh, iya. Lah jenenge ganjaran iku Heeh. ana sing langsung dikai karo Gusti Allah. Iya, iya. Ana sing ditunda besok gawe anakmu. Oh iya, ya sepurane curine Ju. Sadar, Curine Ju, iki gak apa-apa. Iya, Cak. Masalah jembel ku gawon mulih ya. Walah, Cak. Nek pernah sampean jek nuntut ngono, jek nuntut ngono. Iya. Ya? Iya. Nuntut ngono. Heeh. Pernah duwe gawe. Iya. Apa? Pernah lah tak buwi. Iya, ngerti nek kon iya, bawa iya. nang aku. Ah. Heeh. Lah terus aku duwe gawe, Heeh. pernah teko ta. Kae. Lali. Yo, yo gak lali nih awakmu ngelali. Ya gak lali ya jane. Ya gak apa-apa. Heeh. Gak apa-apa. Kan gak muring-muring aku. Aku gak muringmu. Ya tupi ya wekas ku ae rek. Iya, iya. Iki ya meni aja sampe lali. Apa? Gampang Ngomong digawe. Mari iki aku rono. Iya, maki ya rono. Ya sepurane Ju ya. Ya, Wis sepurane. Iya, iya. dipikir wis. Mbok ngono salahku ya ya sepuro karo Aku aku. wis sadar. Aku sadar. Mang aku duwe dikek Cak aku. Oh, ngono. Oh, iya iya. Wis. Iya, wis. Timbangane turu sore-sore. Iya, iya. Ayo lek-lekan. Heeh. Idep-idep ngeramekno kajati Cak Bimo. Iya, iya. Ira mantu. Mantu. Hiburane lodrok kesayangane masyarakat Jawa Timur. Iya, iya. Terus apa, Cak? Yaiku lodrok Karya baru Mojokerto, Jawa Timur.